warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Kula Junior. Jadi kali ini kita di tempat Mas Firza tuku lontong. Neng kene Mas. Ya Mas Firza mampir kene tuku Gak neng lontong. kene ki tepo. Tepo nek Nek gede ki tepo, lontong ki sing lonjong-lonjong cilik. Ya Sing ya. neng bakul apa Apa pengen iki kan gocekno Kak? Minta tolong. Ya pesen apa? Tepo sik ubuke kan kok tak. Ki ada heci, Pak ikan dulu tempe. Ada tepo pecel, tepo kecap. Ya langganane Masmu lho ki. Mas apa? Oh. Mau gak? Iki panas. Ya Sumi digawakno mbahmu digawakno. Supen mau. Apa ya papat ya? Iya. Kok tiba enek Pak Di barang. Nah, ini jenenge ning kene Heci. heci atau ote-ote, tapi nek ning Jakarta nang kono bakwan sayur. This is bakwan sayur nek makane ning kene lomboke kan ngene iki. Nek ning Jakarta lomboke sing ijo, jupol, jutwa. Oh malah. Kae. Tapi ning kene aku seneng iki. Nek Iki ning kono- lombok nom. Nek ning kono kayak ngene iki, Pak. Gak enak. Kayak enak. Iki pek ngene tanggane ya enak. Enak iki. Iki sik panas pula aku pengen mangan. Yen kok ben kecos to Aku cangkeme. luwe. Neng kene menune aku apal. Ndang apa? Enek tepo sayur, tepo kecap, tepo pecel. Terus nasi terasi, nasi. Ya pokoknya nggak terasi sambil terasi. nasi terasi pecel. lo karo ya belum tak waca belum Mbok sak kapal aku neng kene iki wis tahunan ket aku kerja sampai aku wis resign. wah Wina mau wis iki wae Mbak Sumo. Kak. Aku pengen tepo kecape tapi aku gak gawe tahu. Aku apa wis gak seneng tak. Seneng tapi gak pakai. Oke bos, kita pesan dulu. Nah, bos, kita sudah sampai rumah. Kita akan makan di sawah sama Halo. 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 bawa alat-alat ki lho. Layahku mbok endi? Layah gulung-gulung dadi go mulai Tek sumbang no. ngawur nek. Halo. Tempo aja berambiang. Eben. Nyumu gak digawe ya? Digawa. Kan NS ta. Aku mau hesel ki. Alah. Yo wes. Bu, kilo Bu Asta satu ning kene ya. Neng jok. Alah repot. Alah. Neng jok tepone kaya nomor semini. Permisi. Lah mana ndi to? Alah. Tapi tuwapo ya, Bu. Tuwapo kan. Tuwapo kan. Jangan suruh mangsa aku. Aku kok diseneni to, Cah? Ben iki aku kesusahan Cah ki aku. Kesusahan kayak ngono kuwi. Kesusahan memegang kehidupan ini. Alah. Ki nyapa tik palang ngene iki? Setan radoyan duit randulit. Amit, Mbah. Wah, yo ning kene kok amet mbah barang. Halah. Ning kene iki lho, nak jem. Oh, galingane nang kene jek ombo-ombo. Yo to, minyak, kowe wong kene iki damai. Sentosa. Mau pajak renggo. Halah. Yan ijo-ijo ngene iki nek 20.000-an lak yo enak. Sorong pelawanan ki. Lah ijo-ijo. Kuwi lho kuburan, iki gak ro Oke. kuburan. Iya kepakku ning kono kae nek ngarit ning lore kono. Terus ki ala. Kayak alas roban. Robana. Gundul musem. Buka endi? Kene lho. Aja ada bim kok iya bangetan men. Ora. Halah engko nek suwek engko seneni wong Daud to. Oke, Bos, kita cek itu dulu ya. Tarararat. Nah, Alah. meneng lagi kon ambruk. Alah. Ambil rasa mangan. Rasa ngevlog. Jadi kita akan makan luar ya, Iya. makan luar di persawahan sekitar Indonesia. Gudi kan baratake. Murah gitu. Alah. Alah, jadi kita makannya apa ini namanya? Tepo
tepo kecap. Ada variannya ini namanya tepo kecap. You know tepo kecap ini harganya pira sak men? 5.000. Bu, ini nek mundak iki paling 5.000 tapi biasanya mbiyen 4.000. 4.000 sak men iki, Bos. Kayak Di 5.000 Madiun. Terus iki ya regane pira? 3.000. Apa 4.000? 3.000. Ini namanya dawet. Biyen 3.000, guys. Saiki 4.000 Tapi mergo baru plastik ya. larang. Ya mengke tukune akeh jadi ya wis regane sak mono. Intine Terus OTT-mu. intine ada yang tuku tepo 4, terus ikine 4, terus ikine 4. Itu harganya 36.000 lah. Coba komen di bawah ini 36.000 bisa dapat apa di kota-kota kalian. Dan menurut kalian ini worth it apa tidak? Ya worth it lah. Di sendokku. Iki lho. Walah lipat. Sari Alah. sari sari. Alah, iki yo apa to kok kayak gini iki. Wah, Mbak Rin nangger aku rene seneng mergo rame iki. Halah, aku yang ngono. Suara-suara Apa kae? kelinting. Ya iki kan gue dandan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Biyen ning Karang Tengah kono kuwi akeh ngono kuwi to. Aku kelingan apa no? Apa demi Pengabdi setan ki lho. lah ala Lah, bar ndelok kae lah. Ndahno wae iso turu. ala aku lo iso. Bismillahirrahmanirrahim. Tepo ki adalah tepo. Iya, yang jelas tepo ki adalah nasi yang digumpalkan. Nasi patak, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tepo ki nek wong liya nek rohe biasane lontong, tapi asline tepo ki tepo nek lontong ki sing cilik luwih cilik-cilik ngono kalau sekali makan. Nek tepo ki luwih gede. Lontong ki kok godhong gedang. Ya tepo ki enek sing kok godhong gedang tapi kemasannya luwih gede dan kudu diirisi. Dan nek lontong kan biasanya sing dawa ndlojor ngono kae terus disendoke kan kena to. Biasanya nek wong kene lontong wis dimakan kanggo sate ayam. Bisa nak sebut ote-ote emang. Anget ya, nah kok dia iki. Gak sebatas sana. Ini pencet perang kan? Alah. Alah. Wong koplak padha koplake ya niki. Gak bae. Pencet lengnya. Alah. Wapi ya. Gak Tapi gak tak 0,5 iki. apa? Apa ya? Gak kebagian sunset mergo ki mung antrine halah. Alah, Ngalah-ngalahno sak kecamatan. tenan. Tapi ki bumbune kurang kental. Kecape. Dong berapa? Ya nlar tak kental. Kurang kental, keenceran. Terus kurang akeh ya to. Apa ini? Bumbune kan? Nek ngowahi tapi aku seneng sing iki sih. Kakak Tapi sini. Enak aja jadinya cuma sing sijine yo aku seneng. Tapi tergantung mood ngono lho pengen ning ndi. Gak urung enak wong loro itu bakal loro sih. Mungkin bakal tepo kan enak ibuke Mas Anjar sing almarhum karo wong lorene. Itu pune enak. iki sing di tuku Mas Firza. Ya yo Kita wis. tuku ning ngene, mandek ning ngene. Iki tepone sing wong loro sing wis gak bakul kuwi mbiyen ki aku jek cilik. Jadi kowe paling jek urip nang kono lho. Kok enak bisan. Tapi Suasananya wis meninggoy. enak adem. Cuma kita gak kebagian sunset mergo kali ini redup memang. Itu kurangnya sampai mau. Cuma wis kayak maghrib. Mergo matahari tenggelam lebih cepat daripada biasanya. Saiki dhek dadi BMKG. Apa ngono kuwi bahasane ta? Sing apa lah? Nek matahari apa sih? BUMN. Pagi ku mentok loh. Ning ndi, Bang? Ngontet. Ketahuan mong. Alhamdulillah. Masa wis grop. Pas posonan wae nang ndi? Sok ben. Posonan kemarin. Aku kan yo kayak berhubung loro terus aku boleh sing poso tahun dengenane kan Poso. mek iso poso 5 hari. Bulan iki. Tahun tahun dengenane. Mergo Mergo kae ndelalae apa ki jenenge kumat dan harus
opnam. Ya pokoknya kuwi terakhirnya kan gak oleh poso to karo dokter. Jadi aku pokoknya mentok 5 hari poso. Tahun iki? Sing tahun iki ki ndalae iso melok poso, mergo gak enek kerja kan. Jadi nek sing ngira aku ki resign-ku gak gara-gara loro kalian iki iso tau pol. Jadi jelaskan Mbak Pi, misal sampean jelaskan aja basic aku nggak usah menyebutkan penyakitnya apa, yang penting kan sakit. Tapi sing gak sing sakit panas kan ketok panas. Lebih lagi sakit tapi sing gak ketok ngono. Ya dikei Gusti Allah. Soalnya dokterku sing bolak-balik tak takoki, aku wis ning 3 apa sih ngono spesialis berbeda. Heeh. Dan 4 ding malahan soalnya mbiyen matane pernah blur-blur tak pikir apa min apa Katarak. Katarak wong tuwek tak tunyo. Lah ternyata wi enek efek obatnya salah siji lah sakbare aku wis ngombe obat kuwi. Ternyata ya wis mari gak nyapa-nyapa dan mataku jek normal. Cuma Gak koyo aku. wong etok sing gak normal. Uteke sing gak normal gitu Lah, ngene. iya. Jadi Mbak Pi ki punya sakit, Bos. Cuma sakitnya sing enggak wong loro langsung lemas di infus enggak. Ya akhirnya enek fase kuwi cuma Ada aku ki gak nate njudohne dan wis terlewati. terus apa ki pokoknya ya omong dokter spesialis kuwi di bawah happy aja nggak usah dipikir ngono. Untungnya dokterku ya yang Ganteng lah mesti. ya Tapi Aku ganteng. ini dokter yang ganteng spesialisnya. Terus itu sing dokterku apa nek ngarani sing seneng muji ngono. Word of affirmation. Wah, Ini kata-kata sing dokter edo-edo sing poli liyane ngomong maksudnya kayak halus. angger marono gimana cantik kabarnya kan seneng ya bang berobat iki. Aku dipuji-puji. Cantik sekali. Padahal sini kayak challenge. Tapi tak ini nek misale neng RSUD karo neng RSU ki enak neng RSU. Yo ya, maksudnya ki karuan neng sing gede sana ngono lho. Yo aku tidak Canggih lebih menjudge. canggih. Heeh. Terus Dokternya. pelayanane barang. Oke. Jadi ya seperti itulah Mbak Api. Jadi Mbak Api ki metu kok kerja bukan karena wah kerjamu ki kurang anu ki teledor kowe tak pecat ngono. Bukan, cuma dia ada sakit yang intine nek tinggal kerja saya suwe ki eman awake Ya. ngono lho, Bos. Betul itu. Gak disenani bos masa kowe disenani bosmu? Aku senani Dipecat ya? Gak. aku kan duwe donatur liya yo an. Melarikan diri ya, donatur liar ngono, donatur liar kuwi. Guys, mangung. Alah. Ini pekerjaan ngono. Tapi kan ndekno wi aku sing nyampe iso resign terakhir kuwi sebelumnya aku wis pengajuan resign, guys. 2 kali. Cuma ki sing pertama kae to. Kae yo emang enak konflik tapi kayak diselesaikan. Terus mergo ki aku ibaratnya aku yo hanyar mungkin aku jek gung cocok ya mbek anuku kuwi SPV-ku kuwi lah. Terus yang kedua kuwi aku wis ngomong nek emang aku pengen leren Mbak, kan biasa toh aku manggilnya Mbak. Aku pengen leren Mbak ngene. Terus dia ngomong, "Oh, ngenteni bar lebaran ae ngono." Ulur-ulur. Ya mbuh suatu hal aku gak ngerti. Terus terakhir kuwi ogak nek gara-gara disayane ogak. Terus akhirnya kan ya ndelok keadaan terus baru ngono ya wis resign, gak ngantek lebaran. Tapi alhamdulillah aku jek tetep entuk THR kok ngene anuku. Anuku kuwi sapa kuwi anuku di Siapa kuwi, Gang? Ya Mbak Pi, aku berterima kasih mergo dengan adanya kamu. Aku gak nganggur kerja. maksudnya. Nek kowe nganggur, aku anak teman sing setiap hari tak parani raketang butuh anak omongan soalnya biasanya aku ngonten sendiri dan kayak wong stres. Ngomong dhewe. Ngomong dhewe Alah, biasanya alah. karo wedhus Kuwi gitu. wis anu wi. Gejala. Tanda-tanda. Ngene, gejala ngene. Jadi wong seneng mergo adanya Mbak Afi Bima iso lebih kreatif. Sing asli aku ki kreatif, Bos. Cuma gene koncone wis to. Ngasih Wong aku sing ngene-ngene ngatur dhewe. strategi. Tak Mbak Afi aku arep ngevlog wis ngatur strategi ternyata meleset terus. Kita ganti strategi baru. Meleset terus iki mang arep ngontene tuku Tuku mie. ayam goreng
es degan mangane ning waduk Ciales mergo sore-sore kan akeh ning waduk. Ternyata bakul tutup, kurang ajar. Jadi kita beli ini. Mbak Rinda. Untuk Mbak Rinda, bakul bakso dan mie ayam goreng waduk. Tak walik. Pehenake koyo ngono Lah sampean. ya penak gak butuh duit, gak bakul kowe. Oh, kurang Oh, ajar. meladen paling. Mbok gak ngerti ya keperluannya, Bang. Kalian pengen lihat gak nek sunset iki. Tapi cuma wis yo ngene iki. Set. Ning ngandung kuburan. Nah, tet. Terdapatlah kita di sini makan. Kita termasuk makan luar ya, Dewi. Luar. Luar, alhamdulillah luar ruangan Mas. Lah lah. Disyukuri ya sementing samangan. Nek sing lambene kelet barang kok. Ngawur loh. Oh. Ngawur. Kok kira tulisannya kunci A E A V iki apa? Kepencet memang. Oh, wes. Menampakkan tempo jan. Kilo 5.000 lho gak entek. Akeh yo ya to. Heeh. Cuma aku lali kok tak gak takon ngelongi. Ndak aku malah karo aku gak tau tuku ning kene, tukuku sing ning luar. Ini mek njaluk petang iris ngono lho. Walah jane ki yo iki lho akeh iris. Ya sakmene iki aku wis 10 bombo iki. Guys, bos, jadi berhubung ini memang maghrib, segitu aja vlog kita hari ini. Itulah alasan Mbak Api kenapa di rumah dan menjadi memilih untuk jadi pengangguran. Penglaris Ya, penglaris. Jadi penglaris. Jadi terima kasih yang sudah support YouTubeku. Terima kasih Mbak Api juga sudah memberikan support buatku. Sehat selalu ya, bos ya. Alah. Kok celeng. Jangan lupa like, komen, dan subscribe hanya di Kulot Junior. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.